Menika kula badhe mbabar warta ing kebun kembang. Pun pelaporan saking Devi Indri ingkang badhe paring pelaporan wonten ing papan punika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, sakniki panggihan kalian kula Devi Indri Alfian wonten ing kebun kembang Romantic Garden. Ing mriki kula lan panjenengan sami saged temokaken kathah jenis kembang, yaiku kembang matahari, kembang sanggul, kembang pacar banyu, kembang kenikir lan kembang selusia. Pepanggonan kang saged dienggo foto-foto lan ing mriki disambuti topi gratis kangge foto. Kembang iki dumunung ing dalan anyar wonten ing Sanden, dibangun wiwit sakwise sasi pasa. Yen piyambakanipun ajeng tindak wonten wisata kebun kembang mriki kedah nyepakaken arta Rp8.000. Para pamirsa saged pinarak wonten ing mriki nalika dinten tanggal abang lan wekdal sonten. Cekap semanten laporan saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semanten rumiyin informasi saking kula yen atur kula kathah perintah-pentu kula nuwun lumuturing samudra pangarsani. Mugi tansah kinanti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa